Patriot. Samu, kowe iki mangan saren apa brengos? Bawaan cilik. Ngidek pendek ra telek kae taitu. Ngidek telek ra pendek. Ngidek telek ra pendek. Dadi telek. Urung enek. Iso gak telat wis sak golek bolomu to? Lho, ora wedi aku. Lho. Loh, piye-piye lah karepmu apa? Nanti diangek melek. Loh, lha kowe dhuwur kok, Dek, Dek. Aja iki lho Mas Ekring. Ngamure lho. Apa? Tuh. Lancange sembrono rumah samu. Loh, lha kowe yen mari ayo maju kabeh. Wah, kepo kowe. Teko telek ra pedeng ngono. Wah. Ayo, yen mani ngadeko kowe. Mani yo kakeke kok. Ayo. Iya, ora kaya welut ngene kok. Kaya welut piye? Ya,
apa ya cok? Raisa. Loh. Lah apa aku ki ning burimu? Wong genah ning ngarepmu lho. Oh gah, kowe tak waraske engko. Kemblinti meneh kowe engko. Rumasa atuh. Kowe. Gah. Kowe tak waraske ning agere mareni penggaweanmu. Lah iki apa to, Cak? Gaweane opo? Hah? Wah, begal maling kecu kowe. Ya tunggale maling kuwi lho. Telo untumu suwek ngono. Ora telo keju. Kuwi keju. Ngawur. Lah iki malah mbok pet. Kang ki piye? Lah iki ora mungkin. Iso kowe kowe sak bolongmu iki kudu mari. Lho, akhire kowe janji kudu mari tak waraske. Gah, api-api anaten kowe mesti diloro kok. Api-api anaten. Ora aku gelem mari. Terus? Aku gawe maling, gandal, rampok gelem mari. Nah. Nek jurang nak bojoku sing kok iso. Lho, yen kowe mareni penggaweanmu, engko melu aku nyambut gawe. Lho ya ora. Lah aku ki anane teko kene iki ya arep golek gawean kok. Lho. Kuwi gawean sing ora bener. Etuk dhuwit tuntumu kuwi. Golek dhuwit kuwi cara nyambut gawe sing bener. Ora kaya ngono kuwi carane. Kowe iki ngrugekke li. Kowe mari. Agre kowe mari. Agre kowe pegaweanmu iki mbok tinggalke, kowe tak gawe mari. Tenan? Jaji. Oh ya. Kowe jaji kabeh ra? Tenan? Tobat. Ning ning ku enek saranane lho ijian. Mari. Mari. Oh, penak lho. Eh, lempok, lempok kowe. Lho. Mas matur suwun apa iki mbok tongke rai. Lho, la iki pusakaku kok. Ah, matur nuwun arep limpir. Mangsane. Bengi. Ora iso. Bengi iki sing sekti aku mangsane. Wah, tak marake ning aja anune lho ya. Ora lempah, ora lempah. Mari. Mari. Kan iki boyong tak bablas turut. Urip. Iki sapa iki? Yo anu to, yo ana sik. Gawean sik ngono lho. Eh mari engko. Ya. Nah lho ya. Dani kok ning kono sik. Ning kono lho. Kowe wis janji marep. Ya. Nek ora mbok tongke ngono to. Engko nyogok. Ya maksudnya iki ngene lho. Nah. Wes ngono. Weh, kowe kudu janji mari sampun tobat bendoro kalih sampean lele lontong ngono kalih. Oh. Isa ora? Ha iya. Jali. Saiki.
Lah sesuk kok iso. Yo saiki bareng-bareng. Yo iya no bareng sak bolongmu. Iya. Dadi ketuane nek arep. Lho ora aku ki delonge kowe engko obahe engko tak dadi obahe. Apalke iki. Kok iso 24 to? Sampun tobat. Bareng karo iki. Saiki bareng to? Bareng aku wis sampun to kono. Boro piye? Yo saka dhisik kuwi mah lho. Sampun tobat. Nah iya. Kabeh sampean sampun tobat. Muniyo bareng lho. Sampun tobat bendoro. Kale sampean Leone lara. Sip. Ah, itu baru muridku. Ora. Lah pas banter pas penglontong icak. Luwe kok iso ngarep. Ya, teh ngagobar. Teh. Sampun tobat. Eh. Iki lho aja kok nganu. Lha iya. Sampun tobat bendoro kali sampeyan. Ngati mlaku teko kono tak oke. Ayo. Lho ora iso aku nek mburi mungko nek kowe mlayu aku ora ro. Lah malah kaya aku mlayu kowe wis nututi. Lho aku nek mburimu aku iso no. Ayo. Ya wis. Ayo. Saiki. Ya ya. Ya terus kok terus madeg gerobah tok. Wis bisa. Ya nganti teko kono ngono lho. Nganti teko kono. Heeh.